wonten manggale padawan tapi sesuatu sampai kita pangandikan suwun Prabu Bapa ing tengah Cumat Long Dawono semanten dipuro yate paring abdipun Bendowati Cumat Long Dawono kabeh wadya basa penegare tata wonten dawuh monggo dawuh sapa ingkang sedulur Prabu Bapa jeneng suku Dulumarat menangin kabar mana hilang kabeh wadya bala kudu berake mana hilang kudu dipepuk dengan ana wadya mana hilang sing metu sapa kakurangan oh kakek iya kakek keparipun pasine kakek wadya bala bintang roko wae tandha bintang Bayu Bunda dina iki wah yen kakek kowe bendo aki iki kakek wadya bala kok sing kakek tau
sedih para musuh kali pom-pom yang tidak bersama waktu awal anak untuk penyelaman omongan mungkin malah sesuatu yang berbesar malah tua mama anak usian. Ingkang bakal menika panjenengan kaya ingkang putra menika kraos wonten mriki. Nggih saentennya nggih Nyai Dewi. Saentene mawon wong pancen nggih wonten dise nggih kados ngoten menika. Wong kaya mboten mbok menawi wonten kirani wong Nyai Dewi. Ora wonten kurangnya malah kapol wis ora bisa mikir pamane ora bisa ora lagi yang buka biasa tidak anak-anak ini ngomong lagi guru ngaosi dados tetuanggane para kawula wonten ing Manahilan kula niki sampun dituwake wonten mriki mila saking menika menawi wonten tamu saking Jawi badhe wonten mriki nggih kedah kula saged tapi sedaya kabetahan pun Nyai Dewi ya ini lagi kecil simpan komo kripon Pak Sawai Om Tino Kelumbuan Iko Pura Parang Takjak Tanpola Kaliin Ulawan Alang-alang Bensin Pak Sawai Tua Kau Puri Sabrak Lomo Prasetya Untuk Kirasan yang sebagai bergerak berbentuk kopi kelompok warga kandak lombok mengawati para anak-anak si kabeh pengen panjang jalan yang jadi manfaat bisa pakai orang kabeh maksud kelompok kabut sampai aku makan ngomongin kalau saya ampun ngantos Kebut kali pun menggalih Nyai Dewi. Boten wonten menapa-napa. Saestu. Boten wonten menapa-napa lakang kula menika sampun sepuh. Sampun sepuh nyatanipun nggih wonten padusunan. Kula bilih saben dintenipun menika wonten ewa-ewa nggih sakala mangsanipun seneng, sakala mangsanipun susah menika sampun limpah. Jangan ponong. Yang itu lo Nyai Dewi. Nih. Undi. Lalu ngomong apa? Ngatur ngomong itu Orang kena. Mikir apa-apa. Mau bangun ini. Nuwun sewu Nyai Dewi. Panjenengan sampun kaos wonten mriki. Aku terasa mata orang latihan. Yen sampeyan sampun kaos wonten mriki malah babar pisan. Kula pasrahaken Manahilan dhumateng paduka kaliyan ingkang putra. Nyai. Pripun? Persaksian wae titik kondo planan itu yang dipopanan jalan. Poso-poso kain jago yang bos jatungan iluk-iluk soko setengah kilo sirus kantin jadi pulau kiai jatungan iluk salah tolok wadu dibuang jasa langkah ambil klub waktu manglakian bisa tongkrong cowok kita orangnya loh. Minggu pangapunten mila kalau sampun matur kalian paduka Nyai Dewi. Menawi paduka sampun kaos wonten mriki kula pasrahaken Manahilan dhateng paduka kaliyan ingkang putra. Namung saderengipun kula matur nyuwun pangapunten sampun dadosaken penggalian paduka Nyai Dewi. Ya ora itu lho karo Manahilan menika kebawah keraton Ngekocakra. Lah, Ratu Ngekocakra menika ingkang jejuluk Sang Prabu Bakasura, nggih Sang Prabu Baka. Niku karemane mangsa daging manungsa. Ngaten. Lah, saben 5 dina pisan tetu angganing para kawula menika kedah saged
nyuwanaken esok bulbut wujudipun menungso kangge daharanipun Sang Prabu Boko. Ya mongko dinten menika giliran Manahilan kula kedah saged nyaosaken salah setunggal warga kula pasrahaken dhumateng Prabu Boko. Namung dene kula menika sampun dipun tuwakaken wonten mriki ampun ngantos kula menika ngurbanaken kaliyan warga Manahilan prayogi kula kaliyan keluarga kula kemawon ingkang badhe kula pasrahaken pejah gesang kula Nyai Dewi. Apa ngomongan iki leres menika leres kula sampun matur dhateng Ki Demang menika Rasulullah sampun ngurbanaken swaraganipun kenyatanipun nggih tetep kados mekaten sadene. Iya. Jadi umpama aku bisa ngaku salah satu aku mana bilang bisa ngaku aku kanku pagi pokok kaya yang penting orang malah bilang ini. Oke, nek kula saged ngurbanaken salah setunggal warga kula menapa kula sowan wonten ing kanca dados kedalipun Sinten Prabu Boko badhe tentrem pun boten enten alangan napa-napa. Kene yo kang wang jatuh mongkang subira ujuk-ujuk terus nyuwun ngene. Mungkin aku kurang kantor aku bisa ditanggung jawab mungkin malah malah kabur kabisikan ya. Ojo anak hujan dan lawan pengkeh di wanai Prabu Boko. Aku dari Jogja. Ampun ngaten. Panjenengan menika wonten mriki menika dados tamu kula. Ampun ngantos kok kula ngurbanaken tamu kula mboten kula mawon. Aku amung kok dipun mangken aku sing nyari. Pokok aku kudu sing kono nggih mriku. Aku kudu waktu sampeyan murid. Ya. Aku Aku kehidupan Prabu Boko aku hidup anak-anak itu tak kembali betul-betul aku sedikit komangnya lalu aku waktu aku balik dari tangan Prabu Boko itu tak kalau penongo perkobut dan tangan kalau berkurang betul kali itu
buat kita sekarang ini. Orang sama itu orang orang bahkan orang akan Tuhan ke kalau awalnya oke tentang pakai prabu ke aku baik tentang pakai prabu Aku hendak di pangan Prabu Joko pikir aku wae orang lain Joko iso makan lagi Jasamu malah kapal Prabu Joko kalah pakai hidara kayak ratu sekali selesai loh duit kayak ratu tumpi lapor lagi Prabu Joko kayak ratu setelah berkata teknologi tuh ini masalah ini kalau tek kalau orang lagi jajan nak guru yang kita ada berkata tek mesti lagi jajan nak guru yang Wayang kayak ratu Biko tapi dulu aku rasa bisa Biko tapi itu kayak apa kalau kena kalau nak guru Biko utamanya aku orang itu kan kawan kawan pun semua bosan teknolog itu yang perintahkan itu aku tahu itu loh mengerin Niki kok malah bingung kok. Bingung kepiye kiai. Niki wau sing dirembuk Eka Cakra, sing dirembuk Prabu Joko. Iya. Bareng tangis-tangisan kok malah niki ngrembuk Ngastina, ngrembuk Prabu Rembuku, ngrembuk Prambanan niki wau janjane sampean niku sinten sampeyan? Sampai itu jangan itu perhatian ya laki-laki itu laki-laki lain itu ngasihmu itu laki-laki itu meragukan itu mau dengan itu dengan jodoh jadi tak mau kayak anak-anak itu panjo aduh jangan-jangan kula niki jane pun ajeng ngomong ngoten niku wiwit panjenengan rawuh wonten mriki kula niki gak badhe kula lara iki gak iya apa dudu iya apa dudu tibane padha panjenengan Dewi Kunti kali Brata kakung kono kokian niku putra panjenengan iya camatku berarti putra panjenengan Raden Setyaki ya kok ora tau diwayang saya putrane Dewi Kunti sangat kuat mau pembantu lebih untuk jiwa disimpan tidak seluruh kopinya tidak kuskai seluruh pamat disimpan dan barangkan lah sang Dewi nyatarakan dongeng panggung yang tanpa pepindahan kalau nyuwun pangapunten saderengipun ngawi kula menika mboten mangertos menawi panjenengan mereka sesembahan kula malah aku sindel ngaku menika aku mereka itu wajan mboten ngrepoti mboten ngrepoti kula lila hawa lair terus sing batas sang Dewi Persoalan kesatuan itu anakku Brokosimo kok mau itu nyokot dan bisa lalu lagu itu Brokosimo tangguh berbiaya anakku Arben
jadi tamen wong manah nggih yang bisa kondur gandeng karo yen akeh Prabu Joko bakal selmo sing gawe wis karo wong mak kok kene kiai pun kula pun pitados nih ngoten kula pun pitados yen iki manah hilang mesti badhe pikantuk pitulungan saking kersane Gusti nyatanipun panjenengan rawuh kaliyan putra wonten ing mriki badhe sabiyantu kaliyan kula. Pun kula pasrah kaliyan paduka. Saiki manyo prokosmo. Banjur kamu Direki besok akan pokok direki kalau HP pakai itu disebut lagi pakai hukum baru atau dapat biar pakai kaku pokok HP dapat kehatan orang itu pokok ini yang
perintah Semarang anakmu supaya nyertake kabeh wong kapisan kabeh mesti dikawasi Jogopeno. Nggih ngestokaken dawuh Sang Dewi, nggih ngestokaken dawuh. Pun kula jangkake mesti menang. Pembayaran Orang barang jauh sakit. tua pengetuan bapakmu kewan-kewan ngomong jualan Iya, kan sing ngomong ulun pamit badhe nyawetaken para nem-neman monggo nglampahi pun Raden Broto. Iya, tak pengestu banyu ini pengestu kumanku kabeh dari Magio Bono kabeh ya. Ayo nih kowe tak belanja nang pasar nih syukuran
Alhamdulillah. Alhamdulillah tuh. Kita tanpa latihan dan. Iya. Kabarnya. Sungai Panur tentang kami kalian ingkang sok-sok agung kanthi Madeng Ngawi. Ya. Sebenaripun Bapak Onean Wahartono kalian Bapak Dwiyanto Dastika Dimas Antok Wiraka Bupati kalian Wakil Bupati Wonten Madeng Ngawi. Bener. Nggih. Sampun dalu menika tumpatan sampun jenengan-jenenganipun kalian sedaya warga Kadipaten Ngawi. Ya. Nah, ya ngono kan carane kumpatan ya. Kumpatan kuwi halal bihalal. Piye? Halal bihalal. Halal bihalal. Acarane halal bihalal. Kok coba saiki aku tak takon karo kowe to. Aja kasar apa? Sing diarani halal iki. Ngeten nggih. Nggih. Jadi memang anut kan dewasa kula lajeng kemawon. Mengke kesan digenane enten sing luwih pono. Nek halal niku sak ngertos kula niku nggih sak resmi utawa entuk wonten mawon gampangane. Halal iki sak resmi oleh. Nggih. Pun. Lah kok terus halal itu halal itu. Halal bihalal kuwi dose tekse entuk padha entuke. Oh. Jadi tegese padha entuke. Heeh. Aku entuk, kowe do entuk ngono. Apa sebabnya halal bihalal kok identik karo lebaran? Ngapura iki ngapura. Sak ngerti kula, entuk sing paling apik iku entuk pangapura. Wah, bener to ya. Entuk napa-napa iku sing paling apik ku rapi kula iku entuk pangapura. Dadi sing njaluk ngapura ya halal, sing ngapura ya halal. Jadi halal bihalal. Ya. Ya kaya ngono genah, ngono genah. Aku ki bola-bali krungu tembung halal bihalal, halal bihalal. Ki tegese apa ngono aku ki biar rendang. Nek jane nek ngapura iku rasane kaya bojo, Mas. Oh, Rumangsa salah yo dan njaluk ngapura. Lah sing rumangsa bener yo dan cepet-cepet nek iki pangapura. Tuhanku alhamdulillah dalu digelar ringgit kados dari dadi utawa semanten kotak telu ora ketek dari iki yo metak wong ngene. Ora nek kok tunggu latihan loro topi. Pengamat dinamakan tanpa naskah nyatane yo dadi ora ketambuh. Wis to. Ya, jenenge kok pengurusnya anyar. pengurusnya Soalnya berpelatih kan siapa pengurusnya coba? Ya ora tak sebutin, kita sebutin. wis disebut ya pas iki. Ngomong kami seloro niki adik-adikku anak-anak kula putu-putu kula Bapak Ngawi iso manunggal dadi siji kaya biyen. Amin. Awake dhewe iki aku dadi wong tuwa ya Lah, to. awake dhewe iki arep ngopo to? Upama laris ya wis piye-piye nyatane aku ya ora laris. Nek anu to, apa arep baca sik karo Kang Pedro karo Gareng. Iya. Pasangan lebaran to. Baca sik aku nek dhewe lak paling nomor ngobrol sama dalem sampean. Karo Gareng. Yo sepiro dene rukun to karo Kang Gareng. Ora apa-apa. Wong tuwa ya putih. Jadi gunungnya bener itu orang yang mau kumpul, gunungnya salah itu orang kecil yang mau menol. Ini ya kuwi kok. Nggih Kang Gareng. Nek kowe jalan ngapura ning nggonku ya jatuh suwe-suwe. Lha ngapun? Lah sing bali nanti iki gak sae kira-kirane apa-apa ya. Ngerti dhewe adine iki ora patek dobel-dobel ya iki. Nggih, patur-matur agung kula kula panjenengan agare kami. Begini ana anakku yo niken saliku. Iya ana guruku yo bapakku Apa bahasa Kirun? Kono dheweku maksudku yo iki kepareng mrene. Nyata ini kalau Abah Sakirun ya diampili kelire kok. Wis ta pokoknya butuh apa-apa ki sowan Abah wis ta tenang. Turut bengi nggo dakoni nggo ora wong-wong semelimbang kebayang karo iki yo ngabari karo niken. Wah iya. Kula wae dhewe gak kapan. Ya. Malah ning budi ku antang wis. Makanya partai tambahan ya. Bentar. Tidak tahu sebenarnya kowe jenenge itu berapa
papat menurut maju tak kok Mbak Niken ya kanggo ndereke anu apa kuwi sadurunge ngaturi Mas Yudo iku sing diatur enggak Mas Yudo dhisik oh Mas Yudo dhisik dadi perkara ibaratnya kuwi tuan rumah ya sadurunge ngaturi Mas Yudo yuk coba ngaturke lagu wajib yen pas lebaran ngene iki ana lagu iki lagune apa to lagune judulnya Idul Fitri kayane wong Mas Jupung Darmoyo iya iki dene nek gawane nek gawane yen gawane Mas Jupung gawane iki pangkur nek guruku Sumardi dadi matur sudah sama yo gawe bowo gawane dandang yo Kecuali raya Idul Fitri umat Islam rampungan ibadah poso sakasi suwene kameper kowo nafsu mungkang gayuk suci ning diri tapi ukur Islam bagi merenggang aku terus ono halal bihalal di ngapura toko samanding jumati aran hablumi lagi ya dimantuk sudah dimantuk sudah dan yang belum terus lagune iki sing ngerita Mas Jupung Darmoyo mungkin para guru sing kemarin mereka enem ono Mbak Uun ono Nduk Ruki ono Nduk Rizky ono Nduk Dia ono sopo sampe dari warga ono warga warung yo paten ora iki arum yo kabeh diatur jenenge lagune iki Idul Fitri dereke Mas Yudo karo Mas Kondo yo yo Mas Yudo yo